Matur nuwun pangapunten mangke mawi kula gojek lak ganggu wektunipun Prabu Pak Tonyo. Kowe wadin nesu ta ngarahku. ganggu Prabu Kresna kalih Narayana nggih. Pancen tak sengaja. Lah kancane jam 10 seprapat lagi klitik-klitik kok. Jangan dilihat dari malam ini waktunya, tapi bagaimana kita bisa mengemas budaya untuk menyajikan masyarakat Tulungrejo. Tepuk tangan untuk Tulungrejo. Cinta rebokke ya iki, Bro. Nggih Mas, saya nipun ngoten. Rapate awake dhewe. Nggih. Ning alhamdulillah, biarpun bagaimana Tulungrejo yang selalu hebat, kondusif, guyub lan rukunipun dipun tanamaken. Betul. Terbukti pejabat-pejabat daerah dari Forkopimcam, dari desa, mungkin sedayanipun Tasik Lenggah. Ini menandakan pejabat yang cinta masyarakat untuk menjunjung tinggi harkat martabat budaya Indonesia. Ini nyuwun pangapura ya cinta. boten napa-napa Mas. Tak undur wektune jenengan. Ini adalah konsep penyajian yang harus dikemas ngeten niki. Nek kula niki lak ming penggenap to. Ora ngono, awake kan panjenengan iki kudu nyawiji antara aku karo panjenengan. Memang ada aja ninggalake lajer lan cak. Leres. Kadang dikuduti lakon, iki penyajian kita leres. Lakone kecekel, hiburane kecekel. Itu yang bisa dinamakan 3L, Pak. Apakah itu sayang? Satu adalah lakon, betul. Yang kedua adalah lagon, ya. Yang ketiga adalah lucon. Mula 3L penjenan malam hari yang dipegang. Tepuk tangan untuk Mas Binung. Apa dengan is the best malam hari? Tenan. Mula Mas Kluthuk nderek bingah niki wau. Lala pripun wong piyai-piyai sepuh tokoh-tokoh masyarakat, para pejabat menika lak tasik nuhoni Mas. Tasik nglenggahi. Kula niki barokahipun wonten ing Tulungrejo Mas. Saestu Mas. Weh, lah golek momen ngeten iki angel kok Mas. Tulungrejo niki piyai sing mboten sombong, piyai sing mboten seneng pamer. Terbukti ora gawe terop ning bali desa wis cukup. Oh iya ta apik ta? Apik. Tur nyatane yo obek. Kok kebak. Niki siji ora sombong, loro ora sugih. Sing ketiga ngerti ora sampean? Napa Mas? Ngirit. Jane aku arep tak ronokne iki ora tak joblonge rono. Ngomong Mas, padha-padha blangkone kok meneng ae. Ah sing kurang ajar yo niki to Mas. Apa? Wong karek arep munggah wae dadak nguyuh sik yo ngopo? Lah mau lho nyapa. Lah yo wong kancane wis nembang kok mburi munggah suwi men lha sik tak nguyuh dilu ae ngono kuwi. Ngono ki mengurangi waktu to. Cingko nek Prabu Kresna ora kuwi takku. Kuwi tak urusan ora ngomong. Iya. Karo Narayana ku jelali. Dan Amang. Piye to? Ngarep rame kaya ngono, terus munggah sik rame kaya ngono kok sampean ra iso melengkapi pripun? Dinamika itu harus ditata. Wah, bahasa ini bagus ini. Intelektualnya dapat. Dadi aja digawe rame terus, kadang-kadang ya digawe sunyi. Oh, ngono ya. Wong ki lek seneng terus, bisa dadi senep. Wisuk ben mesti bakal cilaka. Lek susah terus ya cilaka. Mergo Gusti Allah ki membuat dunia itu paradok. Enek loro, enek awan enek bengi, enek etan enek lor, enek kulon enek wetan. Samubar lagi ketemu enek lanang enek wedok. Apapun ya. Kowe iki mesti ya. Lah ya dunia itu kan paradok to Mas Kluthuk. Lah nggih pripun? Wonten wetan wonten enek bunga enek susah, enek lanang enek wedok. enek lanang wedok. Lah nggih. Oleh seneng ning ilingo yen pas susah. Iya. Oleh susah ning ilingo yen pas seneng. Dadi ora kebat kliwat. Ora kebat kliwat. Lek susah ya jeneng lek mung anu ngrasake susah. Ngeling kok lek wis tau bunga. Tahu bunga. Bunga ya aja kliwat bunga. Ilingo yen pas tau susah. Tahu susah. Betul. Cerdas. Dadi wong seneng lan tenang ki beda ya. Kamu kok padha-padha jenenge lho. Kowe iki oleh seneng. Heeh. Ning yen aku ngarani kowe iki nun sewu. Wong seneng ki kalah karo wong tenang, Mas. Weh, kok saged. Wong seneng Kalah karo wong tenang. sebabe Wong seneng urung mesti tenang, nek wong tenang mesti seneng. Contone ngertos? apa kuwi? Wong seneng paribasane. Wong seneng mesti Urung mesti tenang. sebabe nggone papan panggonane. Contone kowe nyekel mik karaoke ning kafe. Nggih. Dijajari purul papat. Lho iki contoh, seneng to? Seneng ora kowe? Seneng Mas. Wong wis Seneng ora? Pol. Ning atimu ora tenang mergo wedi konangan bojomu.
Masuk lho, masuk lho. Masuk sing lakoni kono. Awan baturmu. Kono. Ya apa ora, Mas? Ya bener. Penemumu Dadi apik. wong seneng ki mesti tenang. Kowe dadi wong sing tenang. Piye, Mas? Wong tenang. Tenang kuwi mesti seneng. Wong tenang ki mesti seneng. Contone warga Mekat Tulungrejo ki wong tenang, adem ayem, berbineka tunggal ika, nyawiji dadi siji. Iki insyaallah bakal ngenemokne kesenengan sing darani besok Tulungrejo bakal dadi desa sing ayem tentrem gemah ripah loh jinawi, ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Loh. Ya Amin, ampun. Nek tak sangkal. Lah kuwi mergo kabeh seneng ki karena mergo cukup. Wong seneng ki mergo cukup. Seneng. Nek urung karuan lho. Wong tenang ki mesti seneng. Kok iso? Kowe kulino mancing ra? Kulino. Mbok gawe mancing ta? Mancing. Mancingnya nggo tenang ora? Tenang. Nek urung mesti nek seneng. Lah kok iso? Lah ora iwak. Lah kowe ora gur nesu wis prau. Nyewa. Nggih sepurane, aku duwe dhewe kok. Wah, gaya. Timbang anu main karo bojomu ditukane kok. Layakna rupane jangkar. Dadi lek ora oleh ya ora bakal dinesoni. Ya ora? Dadi ngono kuwi kabeh garis besarnya. Wis garis besare temu, Bos. Ngono lho. Wong seneng urung mesti tenang, lek wong tenang mesti seneng. Dadi insyaallah warga masyarakat Tulungrejo iki sing iso dalani wong sing tenang. Jarang lho, balik desa masang peta iki jarang lho. Loh, peta apa, Mas? Peta kuwi peta Indonesia. Denah to. Denah peta kuwi. Masyaallah. Atlas kuwi. Nggih. Atlas nuwun sewu. Wong ki lek wis ngomong Indonesia ning balik desa enek peta enek atlas kaya ngono kuwi. Ini bisa dinamakan bahwasanya wong Tulungrejo sing tresno karo Indonesia. Apapun bentuk Indonesia, apapun keadaan Indonesia, insya Allah warga Mekat Tulungrejo akan selalu cinta terhadap Indonesia. Tepuk tangan Tulungrejo. Loh iya lho, Bos. Tepuk tangan. Indonesia iki ngeten iki. Sampean iki omonganmu teteh penak toto. Tur nggon tajwite ya Loh, pas. iya lho. Lah kene kok Tuh, ora iso nyalon-nyalonke apa ngono? Nyalon Paling apa? gak yo nyalonke lurah. Aja meneh kok nyalone lurah, aku ndek iki nyalone juru kunci maite demo kabeh. Nek dingkon kok enek mayit demo. Nggih lho, Pak. Nuwun sewu. Mayat apa demo lho? Tulungrejo, Pak. Pak Tarmuji. Tulungrejo Pak Tarmuji sebagai Mbah Lurah. Iya nyata. Bapak-bapak Dewan Lenggah, Bapak Kepala Dinas Lenggah. Mas Dinas. Nggih, Pak. Loh. Pak Tarmuji. Loh. Hei, kowe ngerti perempatan mesti? Mbah Lurah. Wis sama ora ora. Kula niku ngene, Pak. Kula niku dari tahun 2017 Nggih. pun ngriki, Pak. Loh, Ya ndagel teng balai desa niki. Masya Allah. 2017 akhirnya terus ya lagi bengi ki neh. Sik Mas, Toyo, kabeh ki yo gawe prosedur pakai aturan. Suwi. Lah nek ngene iki kudune nek suwe ora Lah, ketemu tapi non sewu, Pak. Sebetulnya tahun 2023, 2024, 2025 itu sebetulnya saya ini Kegiatan. disuwun Mbah Lurah niku tidak ngriki. Amin, amin. Tapi karena non sewu, pada 3 tahun yang lalu itu saya itu jadwal itu bentrok, Pak saya. Wah, sangke wis ora umum. Kula bentrok. bentrok ki mergo lokasine adoh dari satu yang ke satu. Loh, Apa mergo jangkauane pemopean ki enek piye liya, Nah. mrene ndobel ora iso. Mboten. Padha wayange. Mboten. Lah kok bentrok? Kok bentrok sebabnya apa? Bentrok kalih bojo kula minggat ngono Mas. Jadi Kuwi jenenge ngomong nek padu ngono lho kok iso. Aku ora meneh. Ngawur. Tapi alhamdulillah Pak Kadin, sembah nuwun Pak Kadin, sehat selalu Pak Kadin. Amin, Alhamdulillah. Pak Kepala Dinas Ya, betul. Kebudayaan Kabupaten Blitar. Sampan yo yo. Aku gur yo manut kowe. Sampan Pak Kepala Dinas. Sampan biayaan sampan yo. Aku manut kowe lho. Pak Kadin. Aku Kadin. Yo Pak Kadin. Wong ki mbok Pak Camat. Wong ki mbok aja congol-cumongol nduk ora roh terus etok-etok weruh. Lah kuwi bisa yo. Paling tidak beliaunya siapa nek roh omong roh nek ora omong ora. Sing diomongne kasunyatan. Nah, ngono realita yang ada itu bagaimana? Pak Kadin lho. Loh itu siapa coba? Ayo. Pak Kadin. Lah, kowe kok Pak Kadin. Beliaunya mesti tertawa wong ndak sesuai kok. Sapa? Lah, teko dhewe wong aku yo ora roh kok. Oh, Kok kira aku yo roh, wong kowe iki tak suruh ngene iki ben nyun pirsa ngono lho. Ngono. Isin, Pak. Pak Kadin. Ora kodan Kadin ae. Wes soswi kleru kondidin mulai bar iki Dari kok. Ngono. Pak Kepala Dinas. Pak Kapolsek tahu komplit. Oh alah nggih. Bapak apa? Kepala Dinas PUPR. PUPR itu PUPR. PUPR ngerti ta ora? Lah kowe iki ngawur aku lek Nek PUPR. aku mbiyen lak pegawe apa kuwi jenenge pelaksana lapangan. Aku petugas pelaksana lapangan mbiyen Mas. Ngono. Paham no Dek. PPL, iya. Pak Kadin PUPR
Lah terus Nyapa? Loh, bojoku karyawane Pak Kadin. Loh, bojomu yang pegawai negeri to, Le? Loh. Bojoku beliaunya Pak Kadin PUPR, bojo kula menika Wakatibda. weh Wakatibda. Wakatibda. Pangkate dhuwur men. Kok gawe Wakatibda? Iya. Apa kuwi? Wakil Kepala Penitipan Sepeda. Iki Lho kuwi tukang parkir ngono. Masyaallah. Singkatane orang-orangno. lho sementing kan yo gridnya agak atas ngono. Ngono ki paling tidak ki gandul sarunge para pejabat. Kita sebagai pelaku seni piye lapisan masyarakat ben supaya paham. Kuwi paling ora gandul entuk sawab berkah. Tak omongi. Wong ki ora usah golek sawab. Wong ki wis kejatah dhewe-dhewe. Lah terus Contone ing ulan sura surasaning rasa ulan kang suci. fitrah. Fitrah. Biasane sakala wong Jawa ki sakala nun sewu ngumbah pusaka sing darani keris. Keris ki sejatine wong iki kudu ngerti keris ki apa kanggomu. Keris ki kanggeku ya gaman. Pusaka. Nah, Jenengan Jimat. salah. lho, Tinggalane para leluhur. Salah. Kuwi kalbu budayane awake dhewe. Kuwi budaya, tapi keris ki padha karo sing mbok omongne kuwi mau. Menungso iki contone kaya keris. Piye, Mas? Tegese keris ki nun sewu, keris ki mung senjata, Pak. Iya. Mung jeneng. Enek keris, enek pacul, enek pedang. Kuwi padha wae. Nggih. Wong gunane beda-beda. Mergo kedarane keris disengker ora iso dienggo iris-iris. Mulane jenengan ngasta dadi dalang ya ndekek keris ning kene iki. Sebabe kok dikek mburi nyapa Mas Dalang? Engko Nyapa kotakane, Bu? Ayo ayo. Sebabe Kotake mburi iki sebabe nyapa? engko lek mergo sampean kaya mburi iki mbok cantolan kabel, ngono lho. Dadi keris iki ra nggo dienggo sengker ra iso nggo iris-iris iki pusaka. Mulane ora mesti sampean ora pantes nggih pacul, mergo pacul ki gunane ya ning sawah. mergo dingge macul. Pedang ki dienggo perang. Dadi wis pas pedang yo saru. saru Pak, sampean pacul ya salah. Dadi menungso ki wis padha karo pusaka, padha karo gaman, wis diwehi jeneng dhewe-dhewe, panggonan dhewe-dhewe. Dalang ya linggo ning kene, dagelan ngadeg ning kene, Mbah Lurah, Mbak Kadin lenggah ya ning gone tempatnya beliaunya tuh masing-masing. Oh. Menungso ki oleh Pak, ning ora lenggege mangsa Pak. Lah kene kok hubungane surasaning rasa kok mesti Hubungane karo iki gelar dalang. karo aku terus Ngeten. Agung Tulungajon iki. Ilmu tuwek mulai Pak. Iki kula nu sewu. Aja ketuweken lho, kok mesakne Prabu Baladewa kesuwen soalé. Sama. Jagongan karo Narayana ki. Sura ki surasaning rasa, sura ki diarani wani Pak. Lah terus Sura ki wani. Sadurunge ade wani karo wong liya kudu iso wani karo awake dhewe. merangi diri Merangi sendiri. diri sendiri. Yang diarani merangi nafsu kuwi. Merangi nafsu Mas. Lho nggih. Wong ki oleh nesu karo wong liya, ning kudu bisa nesu karo awake dhewe. Kudu bersyukur awake dhewe iki iso nentremke ati lan sabar ning awake dhewe. Mulane bengi iki nanggap wayang ing Tulungreja iki sebabe napa? Wayang ki ngelingke manusa kang urip ning alam donya, wayang ki wae sembahyang. Ayo to adewe aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Payang kuwi sing ngobake dalang. Dalang ki ngudal piwulang. Tegese kowe pitutur sebagai penonton yang cerdas, sebagai netizen yang baik. Marilah kita menjadi penonton yang punya asumsi yang positif. Endi wayang sing apik ayo dicontoh, endi wayang sing elek aja diterapne. Lho, ana dalang ana yoga. Yoga ki menunjukkan berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Tegese yoga ki yasa gotong royong. Nabuh siji ya Nabuh bareng, dahar siji, maem bareng dolan gitu. senggak siji, Senggak bareng, ngantuk siji. sing sitok nggugah. Iya, Kenapa mboten? Betul. Oh, bae dalang kaderekke karo gamelan sing nabuh gongso ya kuwi Wira Pradangga utawa yoga. Njur saiki sing nyenggaki sing gendingi mesti Waranggono. Iki saudarane nun sewu melak dalang. Iki melak yoga. Nah. Iki sak jabone sura, Mas. Lek sak jabone sura iki duduk yoga. Sak jroning sura duduk yoga iki. Apa ki? Pengrawit. Beda meneh. Beda. Yoga ki sak jabone ulan sura. Ning nek mlebu ning ulan sura ki pengrawit. Apa, Mas? Pengangen-ngangen kang irit. Apa wae kudu Lha dirit. ya, mergo sura ki tanggapan rame. Iya. Harus bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga, endi wae rame, endi wae sepi. Sepi, memanajemen. Iya. Lah nek kuwi Iki saudarane Sinden. Sinden. sinden ki sak jabaning sura ki sinden. Mergo sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. lho. Lek sajrone sura Iki saudarane Waranggono. Waranggono ya wong Jawa ki identik karo ngumbah pusaka ki mau. Nggih. Mulane lek ulan sura ki saudarane Waranggono. Warang ki warangan ki ungkal. Gono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing duwe pusaka yang bikin ngungkal, nggono ya ning kene iki. nek ngono lah sumangga pusakane awake dhewe diungkal ning kene. Nyapa? Piye to? Tegese ngungkal ki ungkal rasa, Mas. Kolbiyah ati.
Wong ndelok sakmene mbane tegese iki saudara ngungkal rasa aja kegoh karo wong wedok sing ayu kaya mangkene iki. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya secantik-cantik orang di luar lebih cantik istrimu yang di rumah. Tenane. Loh, berarti yen kene yoga pengrawit walanggono diarani sinden, nek dalang berarti titele sitok tok. Dalang ki lek mlebu sura ki dudu dalang. Lah napa, Mas? Teng cerit. Lho. Sik kuwi kok beda dhewe. Oh iya lho. Ngene. Api aku timbang warani. Pak Rudi. Pak Rudi. Sopo Pak Rudi. Lek mlebu ning sura ki sing daladeni teng cerit. Apa kuwi? Tenguk karo cerita. Oh. Dadi jenengan tenguk karo cerita nglakone wayang endi Kurawa endi Pandhawa iki jenengan ki bisa nglakone sing becik kang apik. Sik to, kowe iki lemu nyikat. kowe iki nek gawe apa apik men. Iso nyikat teng wibawane lak beda. Lah nek ngene iki monggo kanca-kanca wiyaga katuran dahar. Waduh ibu-ibu Waranggana monggo katuran dahar. Lah nek kuwi piye jajal? Sugeng rawuh Bapak teng cerit. Lho, tenguk karo cerita ki becik. Ya ora? Pancen riyen leres, Mas. Nalika Saya tak tekoni. Nggih. Kowe roh wayang? Ngertos. Jan roh wayang? Ya jelas ora dalang karo wayang yo. Tak delok mau wayangmu apik. Jenengan cara dadi wayang lu dadi apa? Loh, lah wong gagahe ngono, Werkudara lho, Dik. Oh iya. Werkudara yen apane? Kowe dadi apa kowe? Aku yo paling ndak Ya koyo ngene karo kanca sing menangan. Berarti kuwi tak dadane karo kanca. pilihanmu kurang tepat. Lah pripun? Cara aku dadi wayang lho ya. Nggih. Bathara Brahma. Loh, hubungannya itu apa? Bathara Brahma diwane apa? Geni. Geni. Dadi sapa wae sing musuh aku tak bong. Lah, apa lek kowe ngono kuwi? Menangan kok. Kowe Brahma le. Lho nggih no. Aku ganti. Aku ora. Aku mangan Brahma yo. Sik. Saya dadi Werkudara panen. Aku dewane banyu. Apa kuwi? Baruna le. Kowe geni murap-murap sae banyu tur bosok. Kene Lepek-lepek. Aku dadi Bathara Bayu. Ayo, kowe dadi apa? Bayu lho. Diwane angin lho. Mendung peteng kena angin lap ora sida udan bosok sampean. Kowe dadi angin. Kuwi apa kuwi? Aku arep dadi lenga. Sik. Nyapa? Iya, Dik. Kowe kono Dewa Bayu. dadi angin dadi lenga ya tak keroki no nek kowe mlebu ning sajroning badan. Loh, masuk angin to iki? Lho iya no. Lah kok tetane kowe dadi Bayu, dadi Kresna, dadi apa kuwi Brahma. Lah nek masuk angin sapa sing ngeroki? Loh, mosok wayang masuk angin, Bra? Lah kowe ora nguteng. Terus Lho, piye? Dewa. Lho, mosok Aku Dewa Lenga. Oh ya lek jajal. ya enek no iki kowe usane. dadi lenga, aku dadi klopo. Lah nyap Lenga asale apa? kok klopo lho. Aku lek lengone kuwi aku mau ngetoni lenga. Lah terus Ngetoni gandos. kowe Ya ora? sik. Nek kowe dadi apa kowe? Klopo lho. Klopo. Weh, aku gak trimo, Mas. Dadi apa kowe? Nek urusan perkara engkel-engkelan, aku arep dadi bajing. Lah nyapa? Gandosmu tak kerikiti. Ayo, bosok kowe. Bosok no kowe. Ayo. Aku dadi Kalah meneh bajing. Lah iya. Bajing kan. aku dadi seng. Lah nyapa? Glu-glune tak blebet seng kowe dadi bajing ora iso menek kepleset bosok embeyen silitmu. Aku dadi seng yo aku dadi gunting to, Mas. Lah nyapa? Dadi gunting no. Aku dadi tukang pandhe lho. Pandai yo gawe gunting. Aku mau gawe gunting. Gawe apa kowe? Silet. Pandhe kok gawe silet piye to? Kowe dadi apa? Tukang pandhe. Aku arep dadi polisi. Lah nyapa? Mengamankan bahwa itu barang curian. Wesimu Colongan. Aku dadi beras. Hubungane? Polisine kaya kowe aku mau mbok pangan kowe lemes bosok ora iso metu kowe. Kowe dadi beras. Iya lho. Kula tak dadi oma, Pak. Dadi apa? Dadi wereng aku. Dadi wereng. Ora iso dadi beras. Dadi wereng. Aku dadi obat wereng. Kowe dadi apa? Obat wereng. Terus karepmu? Loh, kowe aku lagi dumul-dumul ning pari tak sebali bongko kowe. Kowe dadi obat wereng, aku luwih gedhe, Mas. Dadi apa kowe? Pabrike obat wereng. Dadi apa? Pabrik obat wereng. Kowe dadi pabrik obat wereng, aku dadi Bathara Brahma tak bong pabrikmu. Balik nah. Cak kocok. Kembali ya. Sik. Lah yo kene ngenteni tenanan kok. Lah kok tetane pabrikmu pembeti Kembali. Bromo. Kowe nyapa kok balik rono? Kuwi kok ben dingengkelkan karo Prabu Baladewa karo Narayana. Ora sah engkel-engkelan. Oh no. Wong ora bleset. Mula ngeten lho, Mas. Arep engkel-engkelan saiki sing jengkel ya apa? Niate niki lak niati rakatan wujudke syukur. Pak. Dongake Mas. Sing diarani niki. Nggih. Ngono lho. Iso ora kowe?
Donga ki ora kudu gawe lafaz, Saya. gawe Jawa wae wis padha wae. Saya. Saged. Insyaallah. Coba aminormu, Mas. Balurah, sendalu balurah. Aminor. Oh balurah. Kok karo aku. Balurah. Bapak Kapolsek. Pak Kapolsek. Wah, Pak Kapolsek rapo nggih? Ora. Alhamdulillah TNI Polri matur nuwun TNI. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Dan Ramil, Dan Ramil. Aku kabeh. Wes. Pak Kapolsek ini pundi? Lho kene yo Wates no, wates. atas no. Anu Polsek izin Wates. Pak Kapolsek izin saya titip anak saya Pak Kapolsek. Nyapa anakmu? Anak lu kan yang Polsek Wates. Dinas po? Nyopet kecekel nih. Ngene iki lho Jan, ngene iki lho. Sing isin sapa? Sampeyan ki seniman. Seniman ki paling tidak senine kuwi kangge landasan iman. Iya, iya. Piye ben carane ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. Ora yayan. Ngatur anak ra godak. Lah kene lho, iki lho lati iki dijaga. Iya, iya. Antarane lati karo ati nyawiji. Iya. Nek kene mikir, kene nyimpen, kene sing ngomongke. Sikil lek tung. Nah, ngono lho. Nek kene mikir, kene nyimpen, kene ra diomongke, kuwi muspra. Ora nek gunane. Ora nek gunane. Ati, lati, pikiran. Iku kudu nyawiji. nyawiji. Dadi antarane mata nggo nyawang, ira nggo ngambu, iki tinggo ngomong, kuping nggih ngrungokke, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku, ati nggo ngrasake. Iki lambene kuwi nggih omong. Nah, Lagi nggak apa? iki Malah gede ya. Mesti entai. takjak fitness. Kowe jare bleseh kok iso. Mergo kanggene lanang. Kowe iki yo bleseh. Dhewe iso ra? Pak Kapolsek. Donga karo nembang. Nggih, Pak Kadin. Ya. Ana pring-pringe patung. Pringe patung ning pinggir kali, ning pinggir kali. Ya. Ayo Pak. Lho. Kok ayo apa iki lho? Ayo sampean keluar to, ndang kepiye Pring ngono? petung. Pring petung. Mas Gatot Dewan Rawuh karo. Iya to. Oh, Lah, Mas. Pak siap. Diwan. Oh, Pak Diwan kan iki. Wah, Iya, Ngono tak ngono. Dari Kapolsek. Masa wis kondur, Mas? Ora kangen karo aku karo klinik lutuk. Repot Pak Diwan. Mboten bapake niku repot. Repot. Ajeng mengke niki nusul teng wayangan sitoke kok. Aku ya ora nanduk. Niku undangane iso wengi wayangan Siap Mas, dereke sehat selalu. Siap, Pak Diwan. Ayo jajali, kowe diejak pring ya ora ngerti. Pring. Ana kembang kamboja, kembang kamboja ning pinggir kali, ning pinggir kali. Kula dongane warga Tulung Rejo, sedayane kathah rejeki. Sangkas, kula dongake Warga Tulung Rejo, sedayane kathah rejeki. matur nuwun dhateng Bapak Lurah. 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 Mbah Lurah, Mbah Lurah ki ngenyange ora lho lewat Mas Edi, yaine blobo sosial. Wis Ya, selesai. lek Mbak Lurah ki ngenyang ora tapi carike ngenyangin bridile ra wong. Wong cari ki yo nggen perhitungan kok iso. Insya Allah baik mengemban amanah, mengemban amanah. Rina wengi sregep ibadah. Insya Allah kesangi berkah. Rina wengi sregep ibadah. Insya Allah kesangi berkah. Salatullah dateng Pak Kadin. Ya. Ya. Bang. Halo, Pak Kadin wis astane sing tangan wis mulai kon dindi kae lho. Kon dindi nyapa? Lho ngejak salaman ki waduh. Ayo. Ya. Matur nuwun dateng Bapak Kadin. Ya. Insya Allah sholat era tau izin, sholat era tau izin. Saya tahu.
Aku tegese ra tau absen, Pak. Iya. ben-bengi Raciamu. enek. Jale balenono to. Contohmu ki ditata sing penak lho. Lali ya. Ono. Jale. Aku mesti bocah dadak-dadak ngono. Apa-apa iki dadak sing enak Lho sing enak mesti dadak apa-apa lek dadakan mesti enak gauri. Kuri konangan. Kowe engko mbok semayani keturun. Matur nuwun dhateng Bapak Kadin sing jelas lho. Salate ra tau ijin, ra tau ijin. Ngemban amanah itu pasti rajin. Insya Allah beliau duwe isin. Ngemban amanah itu pasti rajin. Insya Allah beliau duwe isin. Matur nuwun sedaya perangkat. Yo, Berangkat. Insya Allah salate ra telat, salate ra telat. saben taune ora lali zakat. Insya Allah selamat dunia lan akhirat. Saben taune nindake zakat. Insya Allah selamat dunia lan akhirat. Salatullah salamullah Nabi Muhammad. Matur nuwun marang penonton. Bisa wae. Matur nuwun dhateng penonton. Gelar wayang wis kelakon, wis kelakon. Yen disawang sak ngenggon-ngenggon. Sanggon-gon, sanggon-gon. Wetar we karep Sanggon-gon. Wis iki urip dhewe. Insya Allah masalahnya bisa move on. Ah lenggae sak ngenggon-ngenggon. Insya Allah masalahnya bisa move on. Ana sing enom, ana sing tuwa. Sing tua tetap seneng neng budaya, tetap seneng neng budaya. Senajan ngadeg tapi melu donga. Tak donga nih kabeh panjang yuswa. Najan ngadeg nanging melu donga. Tak donga nih kabeh panjang yuswa. Ana sing enom, ana sing cilik. Sing cilik kelakuane apik, apik kabeh apik, apik. Raja ralungguh kursi, ralungguh dingklik. Insya Allah dadi bocah becik. Ralungguh kursi, ralungguh dingklik. Insya Allah dadi bocah becik. Enek sing wedok, enek sing lanang. Sing lanang sregep sembahyang, sregep sembahyang. Sedekahe ora arang-arang. Arang yo gitu ya. Cak-cak lagi, cak-cak ngono. Sedekahe ora arang-arang. Insya Allah ora golek menang. Salatullah salamullah salatullah kulane Mas Bro. Panitiane seragame biru. Biru. Yo. Biru apa enak? Iki pokoke apa sing terjadi ning kene? Panitiane seragame biru. Wis telung dina ora turu ya ora turu.
kekompakane kudu ditiru Insya Allah aja lali jamu kekompakane kudu ditiru Insya Allah ora lali jamu yen balurae kok ngagem sangka masa kok ayo mutar aku Insya Allah ya seneng tekok ya seneng tekok wonge alus ra bengak-bengok saben liwat kampung seneng plerak-plerak wonge alus ra bengak-bengok yen mlaku ning kampung seneng plerak-plerak yen Pak Kadine kok ngagem jaket kita kademen nah iki lho sing awi iki lho ngake lho sok yen Pak Kadine kok ngagem jaket ayo mutar iki wis ora ngerti aku lha mesti mbok mikir ya awake dhewe iki sing apik kene iki rasa dadak janjian apa eneke dicangke marai apa ya dadakan nek kowe iso ya urip ya kenyih iki golek urip dhewe-dhewe golek slamet dhewe-dhewe kenyih ora soalnya gawe jenenge Mas Belong ya sing isi dituku wong loro agile api ya kok abi komentar lah abi nusa rambut kayak mak lampir ya mangsamu tai ayo jare mana yen Pak Kadine kok ngagem jaket Insya Allah wargane kelen wonge alus ora seneng melek ayo Pero tembunge melek itu ora kok melek iki tegese iki lho oh alah anu spiritual spiritual pelet ora kok antem pas iki lho mak kletuk wonge alus ora kersa melek yo ayo dang let yo jom nikepet lho saru gak boleh ayo boleh budaya nangge ngono hilangkan bahasa jorok ayo iya apa wonge alus ora kersa melet tapi apa anane Insya Allah ayo cak karo lambemu ki lho karo mikir cok aku wegah nek suwi-suwi nyambut gawe wektu iki digunakan aja suwi-suwi ayo alah ayo Insya Allah dadi kadin awet cai tepuk tangan salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Pak Kadi sudah, Pak Lurah sudah, masyarakat sudah, perangkat sudah. Iki terselenggara bengiki yen ora didukung karo ibu-ibu dapur tidak mungkin bisa jalan. Oh no. Matur nuwun Ibu PKK. PKK sapa nek jenenge wong ning Paul PKK iku ya Iya PKK sing masak. ora ana ibu-ibu PKK krongos awake dhewe Kupinge tak bisi tukang masak PKK. tahu tak PKK bedak wis sok mati Ya. sing wis bantu gelar budaya ngene lho pra mletek pulone Semuanya pemikiran dewasa. Insya Allah mudah-mudahan Ibu kakak dapat lindungan dari Maha Kuasa. Iki kedawan iki. aku lho grup kakak tok Kayak mau jajal. Matur nuwun Ibu PKK
yang sudah menyukseskan gelar budaya sama-sama ikut berdoa. Mudah-mudahan Ibu PKK semuanya dapat lindungan dari Maha Kuasa. Kejawan berarti ora iso mengolah kata-kata. Kan dapat lindungan dari Maha Kuasa. Kejawan Iso kowe? ngene kok sampean dadi pelawak kon ndi iki kepiye? Matur suwun Ibu PKK Yang sudah gelar budaya kita semua ikut berdoa. alon ditoto kata-kata nih Ya. mudah-mudahan dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Ya. Angel ya Mas. Anu sampean Mas, jajal sampean. Sampean. Ndak. Matur nuwun. PKK. Tak aku sik kene Yo, aku oke. sampean keri. Ya, Matur nuwun Ibu PKK menyukseskan gelar budaya dan tidak lupa ikut berdoa. Semoga Ibu PKK masuk surga. Iya tak? Iya, Cak. Semoga Ibu PKK masuk surga. iya Cah cerdas kok. Kuwi asli yo ngawur to Cak. Kowe iki Cak. Ayo gantung. Takone roke angel ram. Keten Mas gen kersanipun jangkep nika wau. Mula mriki nggih enten sing seneng dagelan, enten sing seneng wayang, enten sing seneng sinden. enek sing seneng jiin Karo Kuwi ra kok ngeroyono ning ngarep ae sing main iki. tak kandhani. Seneng. Budaya itu bagaimana mengedukasikan dengan sesuatu tontonan yang positif. kamu jangan memandang sebelah mata. Nah, itu yang kamu bahas pekat kok penyakit masyarakat kok. Itu kalau kamu kena undang-undang pasal kepolisian 303. KUHP perjudian. Ngono lho. Paham ra? Paham? Kowe nek main kecekel kuwi kena pasal 303 KUHP, hukuman ancaman 7 tahun setengah. Kowe nek glundung semprong kuwi iso 8 wulan. Loh, Bojomu mana apa? Kamu mana apa? Kowe kok diundang ini iki gak teko. Kowe dilaporne kena. ayo Loh, lapis. kukus. Kayak Mas Didi ya. Iya. Kowe kena undang-undang berlapis lho, piye to Mas? Wis nampa DP ora teko kuwi 378 penipuan, Pak. Ngono. Kowe ngerti apa ora ngono kuwi? Loh, kowe mentelang ini kena pasal Apa salahe? 521. Oh, Pakan pitik. 521 barang nyapo. Pakan lele ya, pakan lele. Menteloni wong 521. ini tak goleke sing penak. Sik kula ngambil setunggal. Loh, Aja kursi to lho. Oke ra apa-apa. Kamu dulu, Sik. kamu dulu. Anu, Cek. Christine kena. Lu 4 6 7 8 sini sik nome sik sing nom sik. iya. Sing nom ngene. Gue ya gue gandengan. Wes. Aku ya golekno lho. Aku golek dhewe engko. Saya ngene. Ngene. Oke. Ben padha ben imbang. Ayo wi. Tak golekne bahan kentongan Balai Desa Tulungrejo lho. Ngono. Ngene wi. Kayak gandengono kae yu, coba yu. Masa aku mbok bakul kopi kuwi aku. Bakul kopi dangkelmu. Lah arepe tremas iki bakul Lah pancen kopi. yo iki suguhan kok iso. Kowe kok golek dhewe mo, kok golekne adikmu. Bareng digolekne Maido. Dok, kamu sini, Dok. Adik kan ya. Dok, kamu sini. Nah. Aku karo apa? Gila. Bosok kowe ya ya. Oh alah, padha tuweke. Iki pasangan karek bongkone iki. Pendatang. Ora sah ngenyek rumah samu. Mas yo tuwek ngene iki dikom banyu anget sik enak. Enak apa? Dek iki tak kok banyu kok malah bluduk lho. Lelekmu ngekom kesuwen. Lali tak kok. Lek ngekom tuwek-tuwekan ngene iki lup dintas. Oh. Dek iki tak lup tak entas langsung brodol ulune, Pak. Padane jambu pitik. Dok, Anu, ijol lho, Bu. Ijol. Si desa mawa Mawa cara cara. gending lakuning patet negara mawa tata desa mawa cara. Nek rupa nggawa rega, nek aku karo iki pas nek Mas. sampean karo niki. Masa ben bengi mbok ngene Nek Pak Tarmaji kalian Bu Tarmaji lenggah sarimbit sae. Lah iya ngono. Umpama Pak Klitik kalian Bu Klitik lenggah sarimbit sae. Lah iya. Saenipun Pak Kluthuk Tutup kalian buduri. Nah, ngono ki trimonen. Hah? Pak Redi. Dalem sayang. Pak Redi kali Bu Redi. Ya, Sing ngene lho. Ben penak, alon-alon. Dadi ben genah. Ketoke Iki ketoke urung tau ro basa iki ketoke.
Nek tak segak. Nek lenggahe Pak Tarmaji, Sarimbit kalih Butarmaji. Didelok. Iya. Bapak Tarmaji kalih Butarmaji. Aku ya panggah kuwi aku gak. Upami Pak Klitik lenggah Sarimbit kalih Bu Klitik. Lah ngono lho. Nek Pak Klutuk Sarimbit saenipun kalih Bludui. Arep bulu kluthuk ngono. Elal. Kowe iki ra iso bahasa lho. Pak Klitik kalian Bu Klitik. Nggih. Pak Redi kalian Bu Redi. Sing bener. Pak Tarmuji kalian Pak Bu Tarmuji. Nah, saya lek Pak Kluthuk kalian kalih Bu Yoyok. Lho lho. Ya. Kowe ra ngerti kowe. Wis e. Iki wis dimo. Oke, berarti tak dadene blu kuduk. Lah iki lagi der niki niki. Lagi der iki. Tak dadene blu kuduk. Guyu ta cah sing banter lho. Ngono lho. Ben roh, ki ben roh. Ali mudun nek dikonone ra gagas der. Wis ora. Mosok wis ra ngono kuwi. Wah, emoh bisa. Mosok wis ra ngono kuwi. Wis bebas saiki. Lancang. Gini. Kene. Ora mesra. Kotmu sak pira mau bener sing ki mau. Tulung sawangen aku sing nandang rindu. Oh tulung mulia najan mung sedih aku wis lilo. Dang. Hei, gila. Ngono kuwi lho Mas, mesra. Iya. Mesra terus mari ngono dituntun dipangku maplek ngono. Plek wis kowe nguyuh. Mas Lek anggere dipangku. Lek anggere dipangku ketok anget ndredek kok. Berarti tahu ya. Ya ora maksudnya kan ngono kuwi to Mas. Karpe duwe kaya kuwi lho. Sing mesra dicekel tangane munyer sret terus Sret. dipangku maplek. Plek langsung tak angkat sret terus aku ngendok. Ya lah. Kowe iki kok Tulung minggat to. sawangen. Mosok wis tuwek kok nyawang aja jauh. Aku Sawangen. golek sing nom lho. Aja wis to, kowe iki napa nek ora gemati. Mayu, ora mau. Iki tuwek gemati ngawur ae. Iki lho sik pantes iki. Napa? Bojomu iki. Terus Nom nggih kembang melati sik pantes. Nggih. Sampean ki umur sak akune aja nggih kembang melati. lah pokoke gawe apa? Diganti kembang api ngene iki jos ta. Bledosi cengelmu iki kok. Kok kaya son horeg jos. Ngawur ae. Ngalemo Alah. ngalem ning dadaku Cocok iki. tambah nono rasa kangen ning atiku. Ngalemo aku ben radem kesiram utaning dalu. Aku ngono kuwi pokoke. Dek iki tak ngene kok pas asam uratmu kumat no. Akhirnya ngene ngene. Ora. Kan munyer sret terus deglak maset. Ngono lho. Kok nek wis mbok pangku geblak terus mbak apake? Langsung tak cipok. Jan iki jon. Coba blok kok sutoh. Wis kuwi to. Ngalem ning dadaku. Tambah anu ya ta? Napa? Kene ya ta? Napa? Ya kan. Sing mesra ngono lho, sing mesra. Ngalem ya ta? Napa Mas piye? Kena gejala stroke to? Kuwi ki ancang-ancang. Lho wong wedok kok nginang ngene iki. Kuwi maksudnya kuwi ngancang-ngancang. Iki persiapan ngono lho. Persiapan kuwi mak. Dadi Lho wong wedok iki ya sing feminim dadi mlaku. ki lek ditarik iki ben iso maset. Ya Ngono lho. mlaku ngene to, Bu ngene iki lho yang, kamu yang. Ngene rada feminim ngene lho yang. Mosok kowe mlaku ngono iki gak ngrasakne apa blas. Ngene iki ya mak pok. Ayo. Ngalem ning dadaku. Tambah no. Lah kowe supaya kangen ning atiku. Ada kowe
aja lah Piye? Sisi kok gila aku iki. Sik to matno sing halus. Wong karo aku ya apik. Iya, dadah. Para demo Coba. Sing Masa wong itu dulu molek. Ku mehiligea Merahiligea Siapa tahu biaru Orang-orang Merahiligea Napa? Jajal mau pas gini mau ndrek. Loh, piye penak Ngono rek, pas gaya ngono rek mau. Gini. Ini tak. Merahiligea Ngono Pak. Loh, pleset. Op. Masalah. Gawedi nggih setrit ireng kaya telo druwo. Ngece wi. Wis sembrono. Ayo Sesa. Hei, nyong kritik kowe ngomalan. Iki kagungane Kang Rai. Kowe malah ngahingi. Tak kira lagi mbok pek. Niki kagunganipun adik nika wujudipun kados Koperasi Merah Putih. Lah menika garanipun Kakang Gudik kaya MBG. Ya aja sia-sia to Mas. Kayak kuwi mah lho. Ayo. Minor. Sampean kene. Lalu Angel kok produk. Hamko hami se jualo dil nikahi tum jualo. Aku kelenteng tembok kayak tekek. hei, kuwi penjiwaan ante kok kayu. Biasanya kan wedoke kan isin-isin to Mas terus layuran. Lah kowe nyanyi India Kan ngene. India. Ini. Kowe nyanyi, Biasanya Kowe kan nyanyi. ngono wedoke. biasane lak ning wit to. Kan isin. Nah, Oh isin. iki wite ta? Kowe timbang iki dadi saka ngene. Kowe iki nyanyi aku tak wite, kowe ning mburiku. Oh iya. Nah, iya. Aku tak wite. Iki Elek kuwi. witan, Siki ae kayon iki. Aku Oh, tak iya. wite. Nah, ngono lah apik. Wale, madhepe, rono Dik. Iki tak kon ngematne awakmu lho. Hamko hami se awit ya. Wit. Juralu Ngono lah apik. nikahi tum jualo. Hamko hami se juralu. Kocok. Gajian. Lah kok wite mbok uyuwi. Aku belum nyereng gitu. Gak dilali kowe. Apa tuh kok wit mbok pipisi apa ini? Loh, Mas kan. Lah ben awak dhewe mobilan kan sanggil iki. Sanggil iki. Kebelet iki layane kok anget kok. Ero lho, ora ayah kok iso. Tak jae dhuwit kono jajal iki. Sampe karo kono. Jajal. Saged ya, Nduk? Iya, Bang. Coba. Janda baru sakit. Sembarang iso kuwi. Ya oke. Janda baru sak gamelan sak musiknya ben dadi siji. Iya. Nah, Iki ora mok rayu sir mok tukokne apa bojo. Lah gak usah aku ndek apa-apa. Aku kadol kabeh, Pak. kowe iki karepe Mas Belung ki ben ketok gemarti. Ben ketok lek tresno ngono lho Mas ditari apa kek ditumbasne apa. Lah tak tukokne apa mbodol neh kok. Iki wong Ya kan paling ora ki kan ya piye apa nawani apa maem apa mimi apa-apa ngono lho Mas. nawani mangan apa aku dirung mangan iki mau ya lho. Nek bojoku lak tak pundhutne ageman tenggene gulune mesti ketok pantes mergo ngagem kalung. Aku Mas. Kakek kalung sesuk melu aku. Piye? Gulumu tak kalung nyarit. Ben bongkok kabeh. Ya ora ngono. Ora mesra belas. Tidak wis to. Gua tas. Ayo ndek. Tuman. Belok 6 ya. Ndak. Iya. Ndak. Adek-dekan Kamu kok diem aja sih, Nduk? Kowe masih baru kok. Aku masih Grace. Aku seneng ini gitu, bocah ki meneng, lemah, gemulai, lembut, gak terlalu banyak bahasa, terlalu apa ya, gak terlalu agresif nul.
Istri saya tuh karakternya juga seperti itu. Ngono ya. Jinak-jinak merpati. Oh ngono. Cedeki ngado, Terus? cedeki ngado. Heeh. Kowe nek nggon peteng dekem. Loh. Bojoku kan koyo gemak. Kocok. Rumasane. Deg-degan iya. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku kabare ora ayo aku rangan jawab apa bener sliramu wis kepisahan. Nah, aku ki nek sing wedok alus, sing lanang ya kudu alus. Mergo ngene lho, Mas. Iki apa ya nek ngarani strategi. Nek sing dhuwur kuwi kok alus ngisor alus, kuwi dadine. Bocah mblunus. Lah paling ora sinergi. Duduk. Cek tabren. Lek sing dhuwur halus sing ngesor halus dadine bocah. Akhirnya mblunus. Sak penake dhewe. Nek wong iki gairah. Heeh. Dhuwur obah, ngisor obah. Obah. Dadine apa, Duk? Akhirnya metu bocah. Kira dere iki. Bocah ya mblunus ki, Pak. Rawur-rawur no. Sama nembang sayang. Nebang apa saya? Nembang PP apa? Eh. Ini lagune iki mau lho, Kak. Swodok iki mana? Wongkok. Wah, ndak kompak, Mas. Sing energik, Mas. Energik. Kurang energik, Mas. Kurang energik. Drame sing banter. Sing lanang kok kaya kena diabetes ngono ta? Kaya lan duwe daya lho. Kowe ngombe jamu cem-ceman godhong remuk bolo. Kuwi iso josna. Ngono ki buktekno lek imbang ngono lho Mas gerakane iki. Sing imbang karo bojomu ki sing imbang. Aja ngisin-ngisini aku. Hah, aku lek goyang wis kaya ngono kok kowe mek meneng ae lho, diimbangne. Nek ora ngerti saiki guru fitness iki. Layakno. Nyapa? Iki termasuk non sewu ungkapan hati. Pripun? Sing imbang. Lek aku sing iki sampeyan kudu ngimbangi. Kita gara-gara anu ya ora iso ngimbangi kita ya. Ambil lancang. Wah, iya. Wah. Saweneng. Atratapan Mas. Yo, sing dhuwur. Yo. Netuk sitokas. Sing wedok. Sitokas. Sing wedok wis mapan neh. Pas. Ah, lagi ra. Oh, apa? Iki gak mapan iki. Lah nyapa? Iki ape nelek gitu saiki. Mono kuwi nyepakne sampean. Apane ngene iki? Wis posisi Aku apal karo bojoku. Lek ngene tok mapan. Biasa. Tapi iso nemen ngene iki. Nelek. Loh, kudune awakmu ki dadi bebek lanang ndang kreatif. Weh. Nek bebek wedok wis ngene. Aduh. Aku kok nyontowo? Ya bebek lanang no. Jangan dong. Kowe kok bebek lanang karo bebek wedok. Apa? Lek bebek wedok iki mapan, bebek lanang mangkring. Kuwi mudhun kewer. Aku enggak suka itu. Iya. Tembang ki ndereke Bapak Kondur. Nggih, Pak. Nggih. Adin. Sedaya lurah lenggah. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Lah kowe iki jaremu komen kono matur nuwun marang rawuh. Aduh, nggih. Deg-degan. Lanjut. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku kudu kabaru ora nyokong aku ora ngecewa apa bener sliramu wis kepisahan. Teko ana Narayanamu nek ngopi wis bar.
Urusanku ya Iya. Sing nang Taman Kaputren. Kasih. Dasar sone kepenak, aman iki. Aman. Esuk tanggal pirone petuk iki wae sone penak. Lho dekno liyane iki wong sengi kok. Gawanku yo kursi tok iki. Medul iki pelanglis kok kening. Gawan iki wis tok iki. Tanggapan ulang iki wis tok iki. Apa iki kok? Gak iki bar iki deter. Amin. Semangat. Tak kira mas hati sebulan ala jebulane Ayo dok. Wis dudu juga ono sing penting iso kembadani. Monggo katuran pinara. Jadi ngene iki cacake biasa. Aku aku seneng. Aku ki teko sore mau jam 09.00 lho aku wis kok kene. Pancen jam 09.00 nyapo ya bis lho. Kancane ngrungokne sambutan ngono lek kok. Lah aku yo melu ngrungokne. Sapa ngerti ta iso sambutan somben ngono. Menggunakan waktu yang lebih efisien. Ya, cocok. Jangan menyanyiakan waktu bahwasanya nanti kita tetap menggelar acara ini sampai di akhir purna pagelaran. Nggih, tolong koyo jenek ngruwat to Mas. Oh, ruwat. Wah, iku jam 3 seprapat selesai. Jos. Loh, ruatan. Anu, Loh, jam 7 seprapat bar. barno. Berarti kurang 1 jam lho iki. Omong-ono. Lek ngopi rada suwi ya. Noroyono ae lho. Toroyono belodol. Pancene kuwi. Masih ada kesempatan. Iki, dal Ya. papat. Papat. Sisa. Oke, yuk Si, ini. lalu Pak. Krisna, Ya. anu Juminten, Kristin. Ini karo si Dende ngalali lek ra saking suwine. Lah ya wis ento. Krisin. Juminten nih, wah, Suwi. saiki Juminten kaya ngene iki lho. Wah, wah iki bar nelek akhirnya kaya ngene iki ya. Ya, ini. Ada Kristin? Ya. Rek ayo rek mlaku-mlaku ning dolan. Rek ayo rek Ning tengah, kowe iki ning tengah lho, kowe nyapu. Lah ning tengah, ben imbang. Kamu ilmu saya bundek. kakean serap. Suwi ra peluk sampean aku tenan. Nggih to. Saya malah koyo bundek. Wah, lah kowe loro goyang nduk delon, teplok ngene iki. Aku rong dina ro ki lek goyang wah iki opo? Goyang iso muni lho. pripun? Kok. Suarane kututmu dek iki. Ya, dateng lagi mau apa terserah. Aike menika lak pun ginakaken wedha. Sarane wong Yang wis- lebih hot tapi tidak mengurangi dengan tradisi atau modernisasi, tetap diselaraskan. Iya. Cah telu iki takon debus. Lho lho, Debus piye to? Apa iki? Debus iki Mas, kaya limbat ngono lho. Debus. ayo yang rame dibong ae. Ya dibangen cah 3 grame. Kowe iki ngawur wae. Pep, Dok, tembange, Dok. Tembange
gawe gamelan kitir sumilir ya saged. Wis jos. Nah, terus Kusuma Jaya. Kusuma Wijaya ya Kira saged. sing lagu sing ndeknane moto bla-bla gedeng. Aku ra ngemis nang atiku ngrimis kuwi. Lho ora apa-apa kuwi rintihan hati kok. Wong ki lagu iki biasane ada apa ya? Latar belakang ungkapan hati ada. Ono mlege lagu. Ya wis manut jenengan. Ya. Wis, sing satu agak sana. Satu agak Dok, sana. Dok, kamu sini, Dok. Oh, bujeng. Sik, Dok, kamu sini. Nah, Dok, kamu sini. Lah ngene lho. Atur Arep atur. Nah, gini. Sik, toh. Kan gini. Atur atur. Udah nih. Jajar. Piye to piye? Malah kaya sales lampu ah oleh to. Rumahsaku kaya bim to, Cak. Iya. Apa saya Inggris Kuwi ya? iki cara duwe pangkon kaya bim kuwi ya. Tenan. Ya. Denok kena. Nggih, iya Mas. Dino Sayangan yo kena sembarang wis. Nah, wong pundutan los iki. Akeh ditata widul.